يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفيقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu wa natawakkalu alayhi. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sedaya para sepuh bini sepuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah Ta'ala, para alim, para ulama, para kiai, langkung-langkung sedaya pengasuh Pondok Pesantren Raudhatul Thalibin, Pondok Pesantren Raudhatul Thalibat ingkang tansah kita dherekaken. Wa khussu bi dzikri panjenenganipun Rama Kiai Mansur Muslih, panjenenganipun Rama Kiai Lukman Hakim, dalah Ummina Khadijah Muslih, saha panjenenganipun Agus Misbah Muslih lan sedaya dzurriyyah saking Sahibul Haul Rama Kiai Haji Muslih ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ugi panjenenganipun Rama Kiai Ali Imron saking Lamongan ingkang dalu niki tansah kita tenggo dawuh-dawuhipun. Sedaya para kiai ingkang wonten majelis menika ingkang boten saged kita sebut setunggal lan setunggalipun tanpa mengurangi rasa hormat. Juga saya sampaikan terima kasih. Saya sampaikan kepada jajaran kepengurusan kepanitiaan peringatan Haul Al-Maghfurlah Rama Kiai Muslih Abdul Karim yang saya hormati, hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama, monggo wonten ing dalu niki kula panjenengan sedaya tansah ngaturaken syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dene menapa wonten ing dalu niki kula tansah kula dalah panjenengan sedaya dipun paringi rahmat anugerah dening Allah Subhanahu wa taala, sehingga kanthi rahmat lan anugerahipun wonten ing dalu niki kita saged rawuh wonten ing Pondok Pesantren Tanggir kanthi boten wonten aral menapa-menapa. Mugi-mugi kelawan kula panjenengan sedaya wonten ing dalu niki dipun catet dening Allah taala minangka ngamal sae ingkang nyebabaken rahmat lan ridhanipun dhateng kita sedaya. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam sareng-sareng monggo kita aturaken dhateng Rasul dalam Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang tansah kita dherekaken
sunahipun wonten ing alam donya niki lan ingkang tansah kita tenggo-tenggo barokah syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing dalu niki kawula ngadhep matur dhateng panjenengan sedaya. Netepi dhateng menapa ingkang dados panyuwunanipun panitia. Supados kula wonten ing dalu niki maosaken biografinipun Shahibul Haul Simbah Kyai Haji Muslih Soim ingkang winangka pendiri Pondok Pesantren Raudhatul Thalibin lan pendiri Madrasah Miftahul Huda Tanggir Senggahan Tuban. Mugi-mugi kanthi kita mangertosi biografi ini pun Shahibul Haul wonten ing dalu niki kula panjenengan sedaya saged ittiba, saged derek-derek, saged keloberan barokahipun Shahibul Haul inggih menika Simbah Kyai Haji Muslih utawi Mbah Soim. Hadirin ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Panjenenganipun Kyai Haji Muslih niki lahir wonten ing Desa Mojo. Desa Mojo niku Kedung Jambangan, Kecamatan Kenduruan, Kabupaten Tuban. Tepatnya pada tanggal 17 Ramadan 1343 Hijriah atau berdepatan dengan tahun 1921 Masehi. Beliau Mbah Kyai Haji Muslih niki terlahir saking pasangan saking panjenenganipun Rama Kyai Haji Abdul Karim lan Nyai Muisah. Nyai Muisah niku putra saking Mbah Kyai Haji Murtado saking Kuncen Bojonegoro. Mbah Haji Murtado niku bin Mbah Kyai Haji Syihabuddin, bin Mbah Kyai Anom, bin Mbah Kyai Haji Abdul Jabbar Lirip, yang silsilah keturunannya bersambung dengan Raden Hadi Wijoyo Joko Tingkir winangka penerus Kerajaan Demak Bintoro. Menika Mbah Haji Kyai Haji Soim utawi Mbah Kyai Haji Muslih. Asma wiwit alit tiyang sepahipun Rama Kyai Haji Muslih Abdul Karim niki nggih Mbah Soim. Mboten kok perkara julukan ngoten mboten. Nek teng catatan mriki keranten Mbah Soim niku kathah siyame, akhire nalika teng pondok gadah julukan Mbah Soim. Ananging sak sampunipun kula wau klarifikasi saking dzurriyah panjenenganipun Rama Kyai Lukman Hakim. Pancen asmane wiwit alit ngantos mondok nggih Mbah Soim. Badhanipun nindakaken haji Mbah Soim niku asmane dipun gantos Kyai Haji Muslih Abdul Karim ingkang ramanipun. Mila niki klarifikasi juga kangge sedaya panitia, tulisan niki mangke dipun gantos mawon. Panjenenganipun Rama Kyai Haji Muslih wiwit saking usia 10 tahun niki sampun milai melakukan perjalanan perantauan pados ngilmu wonten ing pondok-pondok pesantren. Ingkang dipun wiwiti pertama wonten ing dusun Lengkong Laju Kidul Singgahan Tuban, arikala semanten dipun asuh dening panjenenganipun Rama Kyai Haji Syarbini. Saksampunipun saking Lengkong dipun lajengaken wonten ing Sarang Rembang. Dhateng Sarang Rembang menika panjenenganipun Simbah Kyai Haji Muslih
ngaos wonten ing Mbah Su'eb ugi dateng Mbah Zubair sareng Rembang. Mbah Zubair nggih abahipun Rama Kiai Haji Maimun Zubair niku. Lajeng sasampunipun saking sarang panjenenganipun simbah Kiai Haji Muslih melanjutkan perantauan thalabul ilmi nipun dateng Mbah Khalil lan Mbah Maksum ugi Mbah Masduki Lasem Rembang. Badhe ngoten dipun lajengaken dateng Bojonegoro, Kendal Bojonegoro, dateng panjenenganipun Rama Kiai Abu Dzarin. Saking Bojonegoro simbah Kiai Haji Muslih niki nglajengaken thalabul ilminipun dateng Syekh Ihsan bin Dahlan Jampes Kediri. Niki perantauan thalabul ilmi ingkang terakhir. Nalika wonten ing Kendal, nalika wonten ing Jampes niki panjenenganipun simbah Kiai Haji Muslih sampun dipun percaya kekalih kiai menika nderekaken ngajar wonten ing pesantren Abu Dzarin ugi wonten ing pesantren Jampes niki. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saking Jampes niki simbah Kiai Haji Muslih kundur wonten ing Jambangan. Kanca-kanca niki saking cerita zuriyah kula mirengaken kula ningali. Ari kala kondur saking Jampes niki kanca-kanca ingkang sampun sepuh-sepuh niku kathah ingkang nderekaken kondur. Nderekaken dhateng panjenenganipun simbah Kiai Muslih niki. Mula nalika Mbah Yai Muslih nikah kalian Mbah Nyai Maslihah. Mbah Nyai Maslihah niku binti Mbah Haji Abdurrahman ingkang pernikahanipun tepat terjadi wonten ing dinten Jumat tanggal 22 September tahun 1947. Nalika niku Mbah Yai Mbah Abdurrahman niku daleme kidule lepen mriku. Nalika sampun nikah niki netep tenggone tanggir kidule lepen. Ngaose teng mriki tenggone masjid mriki, mula nalika mriki niku sering menawi lepenene ageng niku nggih nglangi, ngangge ngaron, ngangge bak ngoten niku. Zaman biyen dereng wonten bak tapi ngangge ngaron. Diterusaken ngoten niku ngantos beberapa tahun. Mula simbah Kiai Haji Muslih akhiripun mendirikan pondok pesantren Raudhatul Thalibin dan Madrasah Miftahul Huda pada tahun 1951. Pada tahun 1954 beliau menunaikan ibadah haji. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah taala, dari pernikahan beliau Kiai Haji Muslih kalian beliau Nyai Hajah Maslihah niku dipun karuniai 6 putra dan 1 putri ingkang keseluruhannya ikut andil dalam meneruskan dan mengembangkan pondok pesantren Tanggir niki. Beliau Kiai Haji Muslih adalah seorang yang penyabar dan ramah kepada siapapun termasuk terhadap santri-santrinya. Oleh karena itu banyak para santri yang datang dari berbagai daerah untuk menimba ilmu dari beliau. Pada saat itu masih menggunakan serambi masjid, serambi masjid yang kita tempati ini, dan rumah-rumah warga sekitar dijadikan tempat belajar dan mengajar. Hingga nalika tahun 1960 Masehi didirikanlah 2 gedung Madrasah Putra dan Madrasah Putri. Pendidikan pada saat itu hanya memiliki 2 tingkatan, yaitu ibtidaiyah dan tsanawiyah. Akan tetapi karena banyaknya tuntutan dari santri,
yang ingin menyelam lautan hikmah dari beliau Simbah Kiai Haji Muslih, akhirnya pada tahun 1970 Masehi didirikanlah Madrasah Aliyah. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah taala, menjelang wafat panjenenganipun Romo Kiai Haji Muslih Abdul Karim niku begitu istiqomahnya. Beliau menjalani aktivitas nasrul ilmi bahkan sampai di usianya yang beranjak sepuh. Dengan penuh sabar dan telaten, beliau masih tetap mengajar mulai habis subuh sampai jam 11 malam. Maka pada jam 12 hari Sabtu malam Ahad, tepatnya tanggal 20 Jumadil Ula 1405 atau 10 Februari 1985, Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk memanggil keharibaannya. Panjenenganipun Simbah Kiai Haji Muslih ingkang bersabar, ingkang penyabar menika meninggalkan kita semua pada usia yang ke-64. Hari kala semanten ribuan peziarah datang memberikan penghormatan terakhir dan menghantarkan sampai wonten ing peristirahatan terakhir inggih menika cakete masjid menika. Hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken dening Allah taala. Karena pada saat al-maghfurlah Kiai Haji Muslih wafat, putra-putrinya niki masih berada di pondok pesantren. Maka putra pertamanya yaitu Kiai Haji Munawwiruddin yang saat itu berada di Ponpes Lirboyo dipanggil pulang untuk menggantikan ayahnya sebagai pengasuh pondok, dan beliaulah yang melanjutkan perjuangan ayahnya. Dan pada tanggal 14 Muharram 1406 Hijriah atau tepatnya tanggal 19 September 1986 Masehi, putri kedua beliau Kiai Haji Muslih yaitu Ibu Nyai Khadijah Munawwarah menikah dengan beliau Kiai Haji Hasan Tuba Muhammad yang baru pulang dari menimba ilmu di Mekah Al-Mukarramah di bawah asuhan Said Muhammad Alawi Al-Maliki. Kedua kiai inilah yakni Kiai Haji Munawwir dan panjenenganipun Kiai Haji Hasan Tuba yang selanjutnya bersama-sama mengembangkan pondok pesantren Raudhatul Thalibin dan Madrasah Miftahul Huda Tanggir dengan kurikulum salaf dan metode yang lebih modern. Sedangkan pondok pesantren Raudhatul Thalibin yang menampung santriwati dari berbagai daerah diasuh oleh panjenenganipun Ummina Khadijah Muslih. Pada tahun 1990 Masehi, panjenenganipun Romo Kiai Ali Mas'ud Imam Muslih yaitu putra yang ketiga saking panjenenganipun Romo Kiai Muslih pulang dari pesantren dan membantu kedua kakaknya untuk mengembangkan pondok pesantren dan MMH Tanggir, serta Direktur Madrasah Miftahul Huda diserahkan kepada beliau. Pada saat beliau mengemban amanah sebagai direktur MMH tersebut, ada peraturan pemerintah tentang wajib belajar 9 tahun. Maka atas inisiatif beliau, madrasah dibagi menjadi 2 bagian. Yang pertama adalah Madrasah Diniyah Salafiyah Miftahul Huda Banin dan Banat yang meliputi tingkat ibtidaiyah dan tingkat sanawiyah aliyah. Yang kedua, Madrasah Miftahul Huda berkurikulum formal atau depak yaitu tingkat MI 6 tahun dan MTS 3 tahun. Tepat pada tanggal 23 Jumadil Ula 1426 Hijriah atau 30 Juni 2006, panjenenganipun Romo Kiai Ali Mas'ud Himam dipun panggil dening Allah Subhanahu wa taala
ingkang meninggalkan kebaikan dan jasa yang tak terhitung. Untuk selanjutnya semua kebijakan madrasah diamanatkan kepada beliau Al-Mukarram Syekhina Kiai Haji Hasan Tuba Al-Maghfurlah dan Agus Misbah Muslih, yang sepulangnya dari tafakuh fiddin wonten ing pondok pesantren Lirboyo, hingga pada akhirnya bertepatan hari Senin tanggal 27 Dzulhijjah 1430 atau 14 Desember 2009, beliau Syekhina Kiai Haji Hasan Tuba wafat dengan meninggalkan amal baik dan jasa yang tak terhitung. Tidak berselang lama memberikan berkah dengan pulangnya putra keenam panjenenganipun Romo Kiai Haji Mansur Muslih ingkang sampun sedasa taun menimba ilmu dateng panjenenganipun Said Muhammad Alawi Al-Maliki wonten ing Makkah Al-Mukarramah. Oleh karena itu amanah yang dulu dipegang oleh beliau Kiai Haji Hasan Tuba sebagai pengasuh pondok pesantren Tanggir dan kepala madrasah aliyah selanjutnya diamanahkan kepada beliau Kiai Haji Abu Mansur Muslih. Tidak berselang lama Allah Subhanahu wa taala memanggil beliau Romo Kiai Haji Munawir Muslih untuk berpulang menghadap wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ketika beliau menunaikan ibadah umrah wonten ing Makkah Al-Mukarramah lan dipun makamaken wonten ing Ma'la dengan meninggalkan amal baik dan jasa-jasa yang tak terhitung. Hingga pada akhirnya ketua majelis pengasuh pondok pesantren Tanggir dipun amanahaken dhateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Abu Mansur Muslih. Sedangkan direktur MMH diamanahkan kepada beliau Agus Misbah Muslih, yang keduanya beserta Ibu Nyai Khadijah Munawwarah menyatukan visi dan misi untuk meneruskan dan mengembangkan pondok pesantren beserta Madrasah Miftahul Huda Tanggir dengan prinsip melestarikan metode lama yang masih baik dan mengambil metode baru yang lebih baik. Akhirnya semakin tahun berkembang dengan baik, dengan disiplin yang semakin diperketat, disertai kegiatan yang sangat positif berupa dakwah ke masyarakat secara langsung untuk tingkat aliyah, yang ini disebut dengan BASTA, ngaji selapanan untuk masyarakat dan alumni. Akhirnya sebagian hasilnya terbukti dengan sesuai harapan, dibuktikan dengan munculnya beberapa karya ilmiah dari para santri seperti buku panduan ibadah yang berjudul Rasta, kumpulan kitab-kitab wirid yang berjudul Majmu'ul Aurat, serta kitab khutbah Jum'ah yang menggunakan bahasa Jawa halus. Yang terakhir adalah mengukuhkan Nusantara. Insya Allah akan bermunculan karya-karya ilmiah yang lain dari para santri Rodotul Tholibin dan Madrasah Miftahul Huda di masa-masa yang akan datang. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, kados mekaten menika sejarah perjalanan pondok pesantren Rodotul Tholibin Tanggir Singgahan Tuban adalah Madrasah Miftahul Huda. Ugi riwayatipun panjenenganipun Sahibul Haul Syekhina wa Murabbi Ruhina Simbah Kiai Haji Muslih. Mugi-mugi saksampunipun kula panjenengan mangertosi perjuanganipun Simbah Kiai Haji Muslih saha dzurriyyahipun, kita sedaya saged derek-derek memperjuangkan agama niki kanthi semangat ugi kuat, lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya pikantuk lobaripun rahmat saking para masyayikh. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken kirang lan langkungipun nyuwun agengipun pangapunten. Akhiripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.